Waduh, Pak, diketok lekmu, Pak. Diketok. Terus piye nasibnya? Gak panas kabeh. Landingnya, guys. Loh. Sibuk ya, Pak? Landingnya diketok, guys. Terus kok ono kembang-kembang apa, guys, iki? Tane. Tane tinggo obah ngono lho, aja. Cah iki wis digak karo minum bae, Pak. Bukan. Betul 5.000. Mame juga minum 5.000. Kanggo apa? Kok akeh men? Mau minta buat dia. Juga mainan itu. Aja dolanan ae iki dhek dicelengi sok ben nggo tuku torpedo. Mau berangkat umroh. Nah. Bagaimana? Terima kasih. Bapak Mau minta HP. Wah, Duh. HP. Wis kulino, Dek. Pendek ini delok film piye le? Seneng. Seneng. Suka mak lihat film. Enggak. Ojo mangap-mangap koyo iwak lohan. Kelainannya akeh iki. Enggak. Aku suka film film. Mau bioskop. Piye? Piye, Plek? Ya ora halik ini gambare badok apa? Oh ditegur urung kok. Ora tak klitheki tak nggo bothok doseng ya enak Lina ya seneng kok. Nggone Sumini ki ya akeh Pak jangan tak do mateng. Wah lah akeh ngene iki usum ipin. Yang ngerusum yo ndi enak. Didolo ya ora payu. Jogelekmu dhisik, guys. Lah kula tangane dienggo mergawe aja jagakno wong wedok ae. Wetenge ben cilik. Lah kuwi ketok lo bleduke. Iki nek di sawah ya macul sawah. Oh lah. Kok trimo gosrot ora ning asile. Wah. Otake kurang cerdas. Ah. Guyulik sandi lho. Lah ku yo ngesel buthong tapi ngesel buthong antuk pari ya. Anakmu tuku sawah. Nggone to. Pak. Anakmu tuku sawah. Ngeri yo. Mbok gopo sawah? Digarap sapa? Heeh, guys. Yen. Yo wis sawah Pak Eko dituku sapa jenenge? Endah Ratih Purmami. Karo Dimas Zainal wong loro. Nah aku ki tak bandaku ya tak pasrahno blik kabeh. Aku mau ngakoni abot sanggane. Olahraga itu memutus. Iya, Mbak. Bondo ki lho, tak akokno kowe malah kok yo. Wegah aku. Aku ngaku wegah ben aku. Paling kok nek
diusir ya wis ngalah ngono aku yo gak mikir bondo ayam malah. Ape wae jenenge wong lanang. Mbak Pur ka coklaki, Mbak. Coklaki, Mbak. Nggo eman. Halo. Kabeh ditebangi lekmu ben panas. Alah yo ngene tanduri apa lelemu. Lek gambojaku mbok tandur nang ndi lekmu? Gambojaku. Mesisan. Kalau dipuki. Engko dileh neh. Kok jibuki tak kelithakane, Mbak? Oh, eman karo. Lekmu gak di wedhus kok, biasane di wedhus. Wis guys, tak kelithetane. Oh, esuk nggonku wis geger kok. Nek masalah musik ngono wis nggonku ki full musik ya, Pak ya. Ora lek diamis tok. Guys, kayak dijibuki. Dijibuk ya, aku tak jibuk tanpa. Bisa. Wis kan apa iki acarane. Kekayaane Damis. Anu. Wah, planding. Apa diotok-otok. Kira botok. Engko pur karo bliyur mangan otok-otok apa ya? Otok-otok planding. Yes. Kene lho, Mbak. Kene. Dhuwur. Ora omong ya. Yes. Walah gawan iki. Tampar. Pak anakan, Pak. Nggih. Tuku jajanmu lho, Pak. Nggih sepeda pur, Bang. Walah wah iki. Sepeda ngene anak ayah iki. Aku tak dol kowe esuk iki. Aku engko esuk ape adol lamtoro tak adai. As. Sementara dibayari rekmu mbak pur. Iyalah tak adai cilik-cilik tak tukokno anu sakon. Tak wehno anungku Sriami. Campuran dhuwit kopi iki. Guys, sesuk nek dijak metu-metu kan kena nggo tuku restoran. Mbak. Rafa, Mbak. Apa sono yo wis. Iya ngono ki tapi golekno ngono lho, Pak. Aku kok pikiran. Awal, Mbak. Nah, aku Apa montor. sih lu? Aku montor pur. Tuh, Rafa nanti jar. Ini kan dosan tuku jajan. Oh, malah keblitur kok. Masak engko ora. Jangan opo-opo. Kono mimi kono, Pak. Kok bakso ngono. Landing kira tuh. Kota ilek kabeh iki wis panas. Tane Gatel. kalau tane wis. Endi? Sebenarnya bayani. Asli
enek tampinge ngono Ger. Enek tampinge. Gimana? Bukan sanem, nomor. Sawi. Nek sawi iki kaya otot-otot plading kok kene. Ngamu adu-adu mau ngocaki plading. Iki ora otot-otot. Masak jangan asem. Otot-otot. Hah? Oseng-oseng nganding gelem ora? Apa payek nganding? Payek ngandinge Pak ya. Pak cocok. Kucing. Anane nyepompo rasa mbok kumpul. Ayo pengen nyepompo gak ada. Apa ini? Apa-apa. Kan pil koplo. Boleh. Dek aku gitu anak kafe gitu gak aneh ya kan. Ora tuh aku. Arifin ya wis gede, pas siji ya Pak tak tinggali. Sampai sekolah ra munggah. Tapi yo mbek bae bayar dah jasi akas. TV Mbak Bo. Amit. TV. AC-ne gak nambah. Melandingi paling enak, iki pete cewek. Ibu buka kulkas yo ora apa-apa, Pak. Kok cek buka kulkas, iki sak wayah-wayah. Mbok nggo yo ora apa-apa. Ngono lho, kok bingung urip rasa bingung to. Sampe nek poso. Tip menyimpan sayuran hijau. Ngatem dulu tahu. Cuma yo ngolah. Itu dapat dimasak ya. Ini semangat. Mangane wis pangan opo. Aku yo ora. Wong piring mergae iki mboten kula pateko. Iki nek arane mergae gak pateko. Mas Pak. Mergae niku kula niku mboten pateko. Kalau kata tapi cakep iki. Nah aku yo guys, semakin tua yo semakin lempeng nek ku mergawe. Kapung eneng, nek gek enek pira wene, ngono nek aku iki gitu. Ono kongkon teruk-teruk iki rasa-rasen aku. Wonge nek pasang surute, justru nek malah ketok enek rezeki akeh yo ndagake, ketok enek gawean yo ndagake apa dan dicakno ngono. Kon enek surute awake dhewe toto-toto. Mari wong wis akeh ta. Duwene akeh dadine wis gak pateo. Oh iki gasak kan bergawe. Dek iki sapa ku Pak jenenge Pak Sopo, Pak Mansur. Masuke mbok Pak. Maune yo ora duwe Pak dek niki critane ngono. Ngopeni wong iki pira Pak? 5.000. Anak sebelah letas lah apa ngarane anak apa openi wong 5.000 pondo ki nek dek niki yo dek kenging mboten saged kei mangan Pak
Nggih beras niku dipangane mboten enten kok. Titik terendah. Jadi kisah film ini kisah ndekne, Pak. Lah aku yo kisahku yo sedih, Pak. Buat kau bendung. Ora aku. Tapi kayak film mak malah kerasa aku lho, Pak. Nek masalah orang mangan ngono wis parek. Kabeh menungso di titik terendah. Iya ra. Mana titik terendah ki iso nggo cerita. Jadi aja sedih-sedih nek awake dhewe iki lagi gak kekurangan. Ya dijalani ya Pak. Hampir iso mangan wis. Betul beras kilo bingung ya Pak. Tapi juga sambat iki. Bisa. Duwene apa didol? Itu sama sprene yo. Uga Dek. Bisa iki yo ora nek kuwi didol kuwi. Tapi tukaran ya tukaran. Oke. Ya tukaran. Bae. Wong duwe siji jaman kaya petak dulu lho ngamuk. Itu rosok. Tak dadi rosok bongkok ora. Wong nek wong ngeyel yo ngono kuwi. Ora manut wong wedok yo ngono kuwi. Lewatmu sing mbok gontok kaya wong sugih. Sidinan didol ra oleh. Alung badhok sidi. Tiba ramangan aku gak. Sendok akeh dol. Piring akeh dol. Ora urus. Terus aku sambet piye iki nang tangga-tanggaku aku ki piye kekurangan ki piye. Lah tae asu. Diguyu. Guyu malah. Nek diguyu adol-adol ora apa-apa, wong wek-weke dhewe kan ora nyolong. Tapi nek jual kesedihan untuk nurut-nurut tangga, predik. Kandu. Wis mah dijalani apa enek. Manding ini lho manding. Penjaluk tanggane rawan. Dong telo nek tanggane rawan. Tuku. Wong nek orang duwe ya. Beda nek wong Saiki ditawani. Mama. Mama. Gak saiki ya tuku. Ku. Kadang njaluk Mbah Mari ku jeruk. Masih kei saiki. Wis kan walak-walik jaman dadi iki awake dhewe iki yo sedih-sedih nek langge padane ra Pak wis lakone urip iki. Iya urip. Pak wi lakone anak orang duwe terus ya. Ndak tahu Pakku ki tahu seneng. Ora tahu Rasulullah nang anake gak tahu Pak. Putane mergawe lek. Anake wae cilik-cilik. Ibu tadi mergawe, mek kayu nang alas, mak dodol serabi, pak aduk baratul gribiak ngono ben ngedoli kayu ngono ki terus bubak jagung, mak cek nunggu serapan iki nggih. Mangko wis dikaru, wis dikeki banyu, nguru pak mak karek adang. Yo ini kuwi kebersamaan, tukaran padha tuwa geger. Kami ora tau tukaran. Gak Ngelem wong lanang terus. Nyepumplo. Didopake bagus tapi nyepumplo ya. kok wedhus dumbo, sing sitok kok wedhus berok. Ora apa-apa. Sentuh jadian mangan. Tukaran tetep tukaran kan aku. Pakku yo tukaran. Dite ngantek Ujiane urip yo ngantek mati pakku tukaran sampenan. Tapi pakku lara gletak iki aja mbok seneni ame tak. Aja seneni Pak. Ngono ki makku. Padahal makku ki yo tukaran ae. Ayo wis bet diapakno tukaran. Tapi mak tau kuwi ya. Aku senene ame bojomu. Bojo bagus kok ngono wae. Ndak meneh. Iya. Ketak krungu. Iya. Bojo bagus iki mana-mana. Upam kok. Ya lek Loh. Bagus teras. Nyepomplo kakek pel koplo.
Ya Allah, guys. Yo jenenge rumah tangga iki yo tukaran yo ora tapi siji nek enek sing ngalah. Enek sing ngalah ya wis ngono. Ngono ki boyongan karo kucing anak-anak. Kabeh Wong aku ki ngantek wis 2 wulan lek gak lekmu tukang lho. Yo wareg jenenge moyang-moyong. Tapi dengan bertambahnya umur yo kita menyadari ya. Menyadari enggak saling ngerti ya dok. Ngalah salah siji yo geger terus. Aku tukaran ngantek 2 wulan lek gak dikeki dhuwit gak dikeki apa nyopiri lewat tok asu kowe jancuk aku yo aduh tapi anakku ngono ki jualukno karo mbok Deku Mas Demes apa Dek kalau Pak Ipin lewat Pak Ipin lewat kene tak jaluk dhuwit kok senenge aku lagi kei repaten tapi aku tak ambilne masa aku ape ngono terus aku ora ngalah piye wis ngalah lah isin ra isin aku tak golek ngalah lekmu ora ngalah kowe atek teko kene ora ngalah kowe aku moh mbok kongkon wis bandane iki kon ngedol lek jane gawe rono randu wis ora usah aku ngono aku yo moh aku ngrumangsani malah karuan. Ya mbok lah. Ora sah njampes awake wong Gusti Allah ki buka rezeki ki ora nang kono ora nang kene ngono. Kowe ora sah njampes awake wong nang kono manapa. Ora roh kowe. Wonge ora roh dalane Gusti Allah kaya dalan ki mau. Ngono. Jenenge wong urip ki ya golek suket ijuk endi sing cocok. Golek banyu sing agung. Ya wis tak jalane ndekne terus guru dodolan sing cocok nang kene. Heeh, mergawe ra ketang dong telo kok ya cepet payu ya Pak ya. Nang kono ya wis memang dalane ngono lah kan. Perjalanane Perjalanane urip dilakoni aku senae gak tau dek. Gak iso mangane piye iki. Tak berase yo. Ora. Ya putraku ya mergawe kuwi lah, nek ketok enek gawean tak ewangi. Sawah tak rewangi pijet-pijet ngono guys. Jane dikek pelem malah ngenes aku yo. Yo ora ngenes lah, memang kehidupane ndak roh langsung penak, ndak penak. Ora enak. Langsung penak. Ana ceritane dhewe. Aku malah seneng wong sing berjuang saka ngisor ya timbang apa-apa dicukupi karo wong tuwek ngono malah. Malah gak pinter otake. Betul. Aku nek marahi anak sampeyan yo ngono. Aja jagakno le yo nek balunge mbok iso mergawe nek gak iso mergawe. Mergawe aku iki minalah lho tak ayo nandang mergawe kapung payu. Payu dodolan yo dodolan apa ngono. Tapi nek mata ndekne yo kuliah wis kesel yo wis sak-isanem. Ewang-ewang wong tuwek. Iya mak. Pokoknya ya didukung lah Nggep. Wah sangat cepat sehat nomor 1 rezeki kena digoleki masalah nganggo klambi lah langgar udur aku wis aku ngono nang klambi kok kuwi elek aku ndek kae sumpah mulo masalah klambi dulurku piring ngono kae Kang Wolong kok gak isin mes nganggo klambi aku ora udo kok isin lha opo aku klambi ngono ambek men kuwi ora udo kok bingung lan nek sudo lho wong klambi kok ya ajine diri saka ajine raga saka busana ajine pati saka lambe arep budak nanti klambene apik yo gambare yo mekathek iki yo busi ngere gambar yo ngene yo ora iso maleh oh nek pentas lah nggih
Iki tak dol payu nger, nek wis dadi klothokan gak dituku. Wis, tunggu saja tanggal mainnya ya. Payu berapa ini? Senggol dong. Tunggu saja. Awakmu nek pengen gawe otok-otok apa botok landing nyerene. Rene tenan, Rene tenan wis ketoklikmu, tok tukang. ketoklikmu wis tak. Tapi sak awet wae wae. Super. Ya.